kata-katane Kang. Oleh ben wong liya nyamah rika ngremehaken rika oleh sing masalah. Tapi rika dhewek kudu tatak. Kudu kuyat. Rika aja ngremehaken, aja nyamah awak rika dhewek. Rika kudu yakin. Mene wis wong liya ngomong ketika ngenyek nyamah hing masalah. Penting rika dhewek kudu bisa ngregani awak rika. Hang tatak rika kuyat. Semangat. Nasun lokes rika nong langit ati nganggo mangsi welase ati nasun teleh rika jejere lintang kena saben dina sun bisa nyawang.